saestu ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami dene sedaya para pepunten sampun keparung rawuh minangkani dhateng panyuwunipun Duryudana. Rana kalenggan mriku panci wonten saweneng bab ingkang kedah kula kunjukaken wonten ing ngarsa paduka. Momilah ing ngastu namasidhang Putu Prabu, mula praptaning pun eyang persasat kaya tak gelak ing cipta daya-daya nguningani apa keparenging Putu Prabu kang mangkono ngger upama bisa kawedharing kathah para gagri kababarna apa to ingkang ndadekake duh kitaning penggalih Putu Prabu. Iki ngger nadyan ingkang bapa ing Mandara Kasmanerugi suwawi lajeng kula aturi paring pangandikan menggah menapa ingkang dados rerut